Yo. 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 Yo yo yo. Yo yo yo. Iya, iya, iya. Yo yo Sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani setilan budaya sedireok saking Ponorogo ingkang kondang Sanusantara sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani sedireok setia kawan bapak jae eko curagane kali pepe kang kula panggoni yo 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 iyo sorak
monggo pirsani setilan budaya setireok saking Ponorogo ingkang kondang Sanusantara Sugeng rawuh para pamirsa monggo pirsani sedereok setia kawan Bapak jae eko juragane kali bebe kang kula panggoni Yo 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 nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa seni reog saking Ponorogo. Sugeng siang, sugeng pepanggihan malih sesarengan keluarga besar seni tradisi Jawa Wetan. Kebiar reog setia kawan saking dusun Kali Bebe Bapak Jai siang menika pagelaran seni reog setia kawan makarya utawi nyambut gawe bebarengan Laura Audio Sound System saking Condro Pasirian kagunganipun Mas Edi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Pagelaran seni reog setia kawan saking dusun Kali Pepe dipun undang ingkang minulya Bopo Teman Nantri Ibu Narti Teman sekeluarga nggih saking dusun Kaliwungu Kerajaan Tempeh Lumajang nggih para rawuh Bapak Teman Narti Ibu Narti Teman nggih menika enten acara nggih pernikahan utawi nikahan putra putrinipun Mbak Silvi Febriana sesarengan Mas Bambang Widi nggih muga-muga ingkang dinikahaken dados keluarga ingkang sakinah
mawaddah lan warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Di acara ingkang angka loro kitanan nggih putranipun Bapak Teman Natri ingkang nami Adik Fahmi. Mugi-mugi sing dikitan dados putra ingkang soleh nggih. Amin amin ya robbal alamin nggih. Para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran ingkang angka 1 niki pamundutan saking Bapak tuan rumah sesarengan Ibu tuan rumah niki putranipun nggih ingkang dados pinanganten kalian sing dikitan ditumpahaken saka jaba nggih kalian disuting artis video syuting kalian disukani gending mama pambukani gending iring-iring kebiari reok setia kawan disukani gending ojo sampai cilik ati mama dados. Monggo putranipun sesarengan putrinipun panjenengan nggih monggo ditupakno reog saka jaba. Iya alon-alon nggih. Nah, coba dikasih jalan dulu Mas Hendra. Pelan-pelan. Iya. Awas.
terus ditumpakno nggih putranipun sesarengan putrinipun nggih menika Bapak Teman Narti, Ibu Narti Teman ditumpakno reok setia kawan alon-alon nggih. Niki khusus kemanten dhisik nggih. Niki soalé wau pamundutan saking Bapak tuan rumah, Ibu tuan rumah kemanten ojo sampai didukno nggih. Gending saklajengipun mama. Ojo nangis ya anakku, timbang nangis bangur seneng seneng. Ojo nangis bapak, sira nangis iya terus ditumpakno alon-alon gena para panjak
reok setia kawan nggih nyambut gawe sing apik nggih. Saderengipun kula sukani gending malih nggih dumateng para bapak-bapak nggih masyarakat dusun Kaliwungu Kerajaan terutama sing nanggap nggih utawa sing nanggep. Kaulah selaku bekel dari Bapak Jai neka kru dari keluarga besar reok setia kawan menabi bedah kekurangan utawa bedah sekurang sopan kaulah nyoon sepora sesobung betesa soalnya kaulah senonton eka etina pun bijrakan kaulah jadi nyoon kaulah dak bapak tuan rumah senang ke kaulah nyoon sepora sebanyak ki neka perjalanan reok neka pokon deti pokon alako mon kurang nyaman kaulah nyoon sepora sebanyak ki sepora na pokon kapi pon setuju pon tunga aki reok setia kawan mantar moga pancet berjalan terus enggak biasa nah insya Allah Bapak Jai terus ada penerusnya neka penakan dari Cakto neka seanyamananda ki neka penakan dari Cakto penerusnya Bapak Jai ki lainnya nik bini kapi sepora nah kare neka penakan tapi alhamdulillah napuna para pada lagi seporan sebanyak bon seporan sebanyak kedak teretan kanje gi seporan sebanyak ki tore lanjut tore kemantan penompak kebi jak sampai berdese tak nompak gi soalnya panjenengan neka nangke reok meleburagi menyenengagi potranipun panjeneng mama neka pada pamundutan genting mama dari saya Mas Imam dari Bapak Kampung Yuti tempe lor gendinge kembengah ate lanjut Yoi iya iya mama kembang kembyange ati yo mung riko mama kembyange ati isut sayagi isut rumah mama dilanjut mama kembyangi hati kembyangi hati suket dati senabot itu mama lela lela lo lola lola le kembyang reng dunyo kembyangi hati iya iya
Yo yo yo. Monggo terus ditumpakno alon-alon nggih kemantene terus kemantene soal akeh nggih ditumpakno terus ojo sampai ono sing ndak numpak nggih. Gending salajengipun Mama jajal ngali nyang Mama Siti dikei gending meturoan Mama Siti dikei gentong taatale dados kemantene aja sampai mudun ya nak. Kemantene tuan rumah aja sampai mudun. Ayo digoleki kemantene terus ditumpakno terus. Mas Duplin kemantene tuan rumah aja sampai mudun. Iye iye. Oke. Iya. La la la. Ya ya masih bersama setia kawan original saking dusun Kali BP Bapak Jai Mama Siti Mas Joko digoyang dong alon-alon semangat yo nyambut gawe sesarangan Laura Audio Sound System saking Condro kagunganipun Mas Edi kolaborasi sesarangan artis video syuting Mas Eko Uki Jawa Lor Sukodono yo
Dusun Kali BP Bapak Jai. Oh yeah. Iya. Terus ditumpakno. Ayo ke pantai ini aja sampai orang sing gak numpak. Terus penumpang ki Kemantan terutama aja sampai BDC Lopot kudu numpak kebi. Mari neka akan penakan penumpang ki ya. Ki neka kaula selaku bakal dari Bapak Jai, kaula nyoon teroo ningang ki senangge otabe se akarja nggih. Kaula otoren ongke dek ke atas panggung pagelaran nggih nyawer otabe nyumping Mama Tunami nggih sesarengan artis biduan. Beri gending boleh Mama. Gending burleburna reng kali wungu, beri gending gendang kempul Banyuwangi Mama. Jolo Sutra Mama. Dados oke, semoga dumateng Bopo teman Natri, Ibu Natri teman nggih. Sesarengan mbok menawi enten nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman, derek-derekipun panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer Mama Tunami sesarengan artis biduan. Semoga hei
dino mama oh yo ini ditumpakno maning Mas Dublin. Monggo terus ditumpakno alon-alon nggih. Kalian disukani gending saklajengipun mama jajal ngalih nyang genduk cesa nggih dikai gending ninggal katresnan dados
Yo yo yo. Masih bersama setia kawan original. Oke. Saking dusun Kali BP. Bapak Jai. Nggih monggo terus ditumpakno. Nggih niku mbae paling nggih ditumpakno pisan nggih. Kula tambahi sak gending nggih. Terutama ayo kemantene ditumpakno kabeh niki wonten pamundutan gending saking Mbak sinten namine? Mbak Vika. Nggih gendinge penak mama yang lagi viral sakniki nggih. Geriges mama. Dados. Ditarik mama. Geriges aduh iya iya saya suwe antar duduki iya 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 aku hari kenangi iya iya apa tahan dirasakan yo
Jai. Oh yeah. Iya. Iya. Kari maning kurang manis samyai gula. Wes ae kari bengi gersing kumah. Yo. Kari maning kurang manis samyai gula. Wes ae ati pikir apa terasa. Beri kisahku Hutan keriki. saya suwe atur duduki. Aku wari kangen Iyo iyo. apa tahan dirasakan. Oh toto. Oh oh. Iman-imanku iman-iman. Di eman. Tari seru. Oh hey. Aduh aja dikelangan. Iyo iyo iyo. Hey hey. Oh yo. Oh hey. Jojo. Oh oh. Tari maning kurang manis samyai gula. Wes ae tari maning gersing kumah. Lalo lale. Lelo lalo. Tari maning kurang manis samyai gula. Wes ae anti pengen apa beri kisahku bukan kareki. Hutan geriki. Saya suwe Oh hey, oh hey. aku mari kau tage. Apa tahan dirasakan. Dos pundi Mas Duplin, coba ditakokno maneng, wedi sik kurang. Jajal ditakokno nyantuan rumahe, lek sik kurang ditambahi, lek empun nggih empun. Dos pundi? Bopo teman, kurang napa mboten? Kurang. Wis. Nggih, pun nggih. Ayo reoke diserep sing telu. Nggih para rawuh, sesarengan keluarga besar seni reok setia kawan nggih putra putrininipun Bopo teman sesarengan ponak-ponakane sampun numpak reok setia kawan. Para rawuh, panjenengan kula atur mirsani geleger-geleger kebiare reok setia kawan. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani. Yo!
Awas Uyo. Hey, Ah, hey, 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 ah, hey, hey, ah, hey, ah, hey, about hey. yo, ya ya ya, ayo, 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 awas, dicacal koyo ya alon alon, iya nak, nyambut kau ya alon alon be, oh, Hey, hey, yo, oh, hey, ya, hey, ya, hey, oh, hey, ya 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 ya, ayo deh. la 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 la, awas, ayo, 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 hey, ya, hey, ya, hey, ya, wey, ya, ayo deh, hahaha, oh, ya la la la, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey. Alon-alon gel. Oh. Ayo deh, dikebiak no alon-alon yo. Hey, oh, la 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 la, yay, hey, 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 oh, yellow, Ayo deh. ya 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 ya, Ayo deh. oh, yo, hey, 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 ah, oh. La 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 la. Alon-alon ger. Yeay! La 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 la. Ayo, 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 ayo. Yo! Hey! Hey! Ho! Hey! Ho! Ho! Hey! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Hey! Ho! Ya.